Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iki kula pengen matur bahwa dalalah Mbah Maimun iki memang nek didik teng ngene santri teng putra-putrane niku alhamdulillah yang diwastani nggih mboten berhasil 100% tetapi wis ana asare ketok sakniki sing sakit ngopeni napa pondok-pondok niku nggih sing kathah niku saking nate ngaji teng Mbah Maimun teng pundi mawon teng pundi nate lho nggih nate pae brebetan karo Mbah Maimun sama dengan nun sewu jaman biyen. Jaman biyen niku tiyang so iso ngaji so sampe rame pondoke madrasahe kok iki mesti sang berebetan dumateng Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah terkenale sarang niku ambien pondok cilik bisane gedhe niku Mbah Mat ngaos teng kene Mbah Hasyim Asy'ari. Nah Mbah Maimun niku ngajine teng Mbah Manap niku nggih riyen mondoke teng ngene Tebuireng sami teng Mbah Hasyim Asy'ari. Istilahnya cara Mbah Mun tiga serangke. Tiga serangke niku nggih Mbah Mat sarang Mbah Manap Lirboyo karo Mbah Mansur sing ngopeni Jombang. Niku kiye gede-gede kabeh niku. Niku sedaya muridé Mbah Hasyim Asy'ari. Nah nek sak niki-niki nggih memang ora kaya kualitasnya ora kaya jaman biyen. Mbah Hasyim gadah murid Mbah Mat maklum hebat tiyang Mbah Manap maklum. Mbah Maimun nggih muridé nggih. Nggih sak niki nggih mun tuwa-tuwa tapi nggih dereng dianggap so kualitas kaya ngoten apa manipun kados nggih sing teng kene nggih kambile nggih kados teng sarang niku kiai-kiai niku sedaya kan muridé Mbah Maimun sarang niku napa malih teng sarang wong sampai kadang-kadang dugi napa kencong Jember niku nopo Probolinggo nopo Malang wong nggih eling kula nggih Pak Hasyim Muzadi niku mawon nggih mbiyen ngajine teng Mbah Maimun riyen Gus Dur bareng niku nggih nate ngaji teng Mbah Maimun ono Gus Imam wonten Gus Hamid Lasem niku ono mriki wonten Pak Nasir wonten Ina sironten tiang sedan-sedan kata niku Mbah Maimun memang didik santri niku luar biasa. Karena Mbah Maimun dianggap kiai ageng keranten memang sakit didik santri-santri ini iso dadi kiai-kiai niku sing angel. Saat niki-niki niru ngoten niku sing angel. Kalau sekedar punya pondok nggih insyaallah tasih wonten kathah lah. Sekedar madrasah ini bikin madrasah mungkin kata tapi iso ndadekno ya nopo alumnine iso dadi santri kabeh iso penak kabeh uripe niku mun apik luweh ben iso dadi kiai iso minterno alumni-alumni luar niku luar biasa niku ada Said Muhammad niku luar biasa Said Muhammad Bib Umar Habib ngoten ku alumni ne kan luar biasa ini ku memang kelas nas internasional beliau. Nah sing Mbah Maimun kan tingkatane nggih nggih wis mugi-mugi pokoke langgeng ngoten mawon nggih gitu. Lho langgeng niku sakit nerusaken kanten nggih memang ampun kathah tenggene luar Jawa niku nggih milai saking Sumatera, Kalimantan, wadah sangat
alumni ini Mbah Maimun sing dadi kiai-kiai ngantos Singkawang. Ya Singkawang niku Kalimantan Barat sing pepet kalian Malaysia. Bahkan teng Malaysia mohon nggih wonten kiai-kiai ini sing dien mondok sarang dan sebagainya. Luar biasa. Anjen Mbah Maimun nggih ngoten niku lah.